panjang. Oh, ngoten. Nganu, pun kagungan putra. Dereng. Saestu. Dereng 3. Oh, dereng 3. Nggih. Lah napa ajeng nambahi sing anu mbok menawa calon dalang ngoten. Sampun, kula Oh. sedap riyen. Oh, ngoten. Nggih. Sertu ya masku kuwi. Mesake men. Kok jenengan iki gur ngejokke Mas terus to? Ya mesake ning omah yang langut gur nganu ae. Oh. Nyekel HP. Oh. Heeh. Nggih, matur nuwun, Mbak. Nggih. Nggih. Lerete. Nggih, Mas Derang. Nggih. Pripun? Nggih. Nggih, pripun? Nggih. Asmane sapa? Kula Dewi, Dewi saking sapa? Kartosuro. Dewi sapa? Dewi Sanjaya. Nama asline? Dewi Lestari. Dewi Lestari. Nggih. Adikku sing nomor 4. Adine sing paling ayu Dewi. Iya. Oke. Nggih. Pun kagungan putra. Pripun? Pun kagungan putra. Sampun Mas, tunggal. Wis siji. Nggih, ndek wingi nglangkai Mase malah Oh, iya. jarike bedah ngono Pak ya. Langkai ora dikek apa-apa ya. Ini ora apa-apa. Rezeki dhewe-dhewe ya. Nah, betul sekali. Ya. Sampun? Burung. Lah pripun melih? Aku pengen kowe nembang mat-matan se. Nggo nglipur para sesepuh pinesepuh ten desa Kentangan mriki. Oh, nggih. Nggih. Napa Mas Dalang? Monggo manut. Jineman? Nggih, monggo. Nggih. Jineman napa? Jineman mawon. Lindro pelak. Slendro. Moro kangen nggih. Oh iya, moro kangen. Lah niki si Ibu mboten dipun tepangke? Lah, iki warga Kentangan pun pirsa. Sampun pirsa nggih. Nggih menapa. Wis puluhan tahun lho mayang ning kene iki. Saiki ganti anake ya. Nggih, dinten ning kene. Aket aku urung lahir wis mayang kene. Oh alah. Wah, jan. Mangga. Apik ya, Truk. Wah, urus sidah. Wong durung lho. Nah, Lalu mangsa kula tujuaken dumateng Bapak Roger. Lah nggih. Wilujeng midhangetaken Bapak. Nggih. Panesuling maget maget yo ayo terap maya maya gandes luasa solai manim yen kasih pandang aja yen kasih ganis kres ganis wicarane yen kasih mongkang lara asmara ya rama bentoni lara asmara gendula agenduli apa sit